Garapan sapi dadi salah siji simbol budayane masyarakat nang Madura. Tapi nang kono gak cuma garapan sapi tok Cak Ning, nang daerah Madura Kepulauan ana sing jenenge garapan kebo. Tradisi iki mek esuk riko temokno nang daerah Pulo Kangean, Sumenep. Cak Ning, kewan-kewan iki kapene didu karapan barek warga Pulo Kangean, Sumenep. Tapi ojo salah, kewan-kewan iki duduk sapi sing biasa digawe karapan sapi. Kewan iki yaiku kebo sing biasae digawe mbajak sawah. Karapan kebo iki dadi tradisi warga Pulo Kangean. Beda marek karapan sapi sing ditumpaki siji joki sing longgo nang burine sapi. Nang karapan kebo iki jokine numpak jaran sing melayu bareng nang pinggire kebo. Dadine tradisi karapan kebo iki gak cuma perkara sapa sing paling banter, tapi yo ngedu kemampuane joki jaran sak kebone. Joki kudu iso nyetiri jarane barek ngejar kebo sing sak pasang sing melayu nang pinggire. Tradisi budaya iki wis dilakoni warga ke jaman biyen. Karapan kebo dadi identitase masyarakat Kangean. Mesio hadiah teko lomba balapan kebo iki gak sepiro tapi sing penting warga tetep ndodono semangate. Gak heran nek karapan kebo mesti ditekani warga sing sumringah ngebeki panggon karapan kebo. Tradisi karapan kebo dibeber warga Kangean saben mari mangsa panen. Tradisi iki dilakoni gawe nduduhno rasa syukur nang pangeran mulai wis dikekeki rejeki karo kasil tandur sing akeh. Karapan kebo saiki gak cuma dadi hiburane warga, tapi yo dadi wisata budaya sing tambah akeh dilirik wisatawan teko daerah liya. Liwat Pulo Kangean iki tradisi karapan kebo nyimpen pesen sing apik. Nek warisan budaya ojo mek dieling-eling tok, tapi yo dirayakno bareng-bareng. Fawas Irvani, CTV.